ndi? Wis toh, ayo. Biasa anak muda jalan-jalan. Oh, bocah nang ndi ngen-ngen. Ayo, gas. Slow mubut. Oke wis toh. Sopo sing arep karo kowe? Ayo, gas. Arep apa nih ngene iki? Arep madang apa arep bal-balan? Jare mau arek jalan-jalan. Kok iki malah arek madang? Lah bingung gak? Kocrok tenan. Ya banjur tekan kene arek ngopo nek ora ngerti panganane. Arek pesen opo? Iya bingung ya. Duh, ya wis, mlaku meneh jalan-jalan. Ayo. Ambon nek leren aja ning kene. Lanjut nang ndi? Ayo wis, nang bakmi wae. Ya ayo. Enak ya macam kowe. Dasare Sudan, bini teh poti. Mantep kuwi. Ya ayo. Wis, gas. Makan. Konoe piye? Kira apa? Sakit apa, Mas? Bakmi Jawane kalih, Mas. Kowe apa? Aku goreng wae. Tapi ayamnya kampung ya? Nggih, niku wau. Kalih topocine kalih. Oh nggih. Mang lenggah riku riyin. Lha wingi ngopo ngajak maneh kene iki? Panggon sik koyo ngene iki, Man. Ya timbangnya dhewe dolan-dolan rang genah kaya mau. Lah mending bakmi Jawa toh. Sing luwih kepenak panggone. Tapi kan panggon-panggone luwih mewah sik kono. Kowe iki urung dong. Lah wong-wong luar iki trimo ning Indonesia, golek kuliner wong Indonesia. Lah malah kowe banjur golek panganan-panganan wong Jawa. Kepiye toh? Kowe kurang gaul sih nek maneh Mbak Jawa. Ya, ngene. Iki bukan masalah ragaul iki. Soale wong luar iki golek kuliner wong Indonesia. Lah, gek wong Indonesia iki terpaku karo panganan wong Indonesia. Jadi wong carane anu, wong luar iki arek jajah Indonesia. Jadi adewe iki kudu mempertahankan lah carane anu. Dan panganan Indonesia iki iso diekspor ning luar negeri. Ngono lho maksudku. Apa Pak, bakmi Jawa iki enak? Iya. Makanya dijajal dhisik, ben kowe ngerti rasane. Lah orang tahun dijajal kowe.
Urung. Ya ya makane. Ayame barang kuwi Jawa wis. Oleh jas enak banget. Jajal apa, Pak? Iya, iya, iya. Mas. Masih. Duh. Lah apa wedane? Kudune do melu bela negara awake dhewe lho. Iki lho, awake dhewe demo. Mas, ini langsung pesen apa, Mas? Oh, oke Mas, kedap. Ini Mas undiannya. Iya. Ngono nih, Mas? Iya, Mas. Jadi kowe guru wedan-wedan bae. Ya biasa wae Mas, rasa nunjuk-nunjuk. Loh, lah kudune kowe sebagai pemuda Indonesia kudune melu demo koyo awake dhewe lho. Ngene Mas, ngene, tak kandhani yo. Lah sakjane kowe iki ngerti ora artine demo ki apa? Loh, lah bodo amat, penting awake melu demo kok ora? Betul. Yo ngalapo neh Supri. Halo apa Pri? Rene Pak. Ngopo? Kira wong gawe kisruh. Isro apa? Ditekoni wong demo aku ketok iki. Yo sik aku temarani Pak Duko aku tewe rono sik. Kok cepet ah. mikir gawean iki piye mikir bantuan kaya tahun ini akhir tahun nah gue sih jenenge halangan. Ya Allah. Mas, Sik iki apa iki? iki ngene lho, Pak. Kepiye? Jadi aku malah saka demo. Nah iki kira trimo iki, gak malah duwe dangan wae kurani. Lah ndi tikate sebagai warga negara Indonesia iki? Mboten ngoten niku, Pak. Lah kok iki tujuane mriki ajeng wedangan, mboten ajeng demo. Lah iki ngelih lho, Pak. Lah mriki ngelih, Pak. Lah niki ujug-ujug malah nyentak kula, lah kula mboten trimo. Lho, lah iki kabeh kok ngelewi yo kabeh do ngelih iki kesel Mas nek demo sedina mau iki. Lah masalahnya panjenengan malah nyolot ten kula. Lah pripun, Pak? Sik to. Demo ya demo. Demo iki gue menyampaikan aspirasi lho. Ini sing medani yo medan iki rasa anarkis. Lha ngopo anarkis nang kene? Mau ngapa kok pencong jenenge kok. Wes, bar demo itu madang, mau cuma itu terus kero itu jame wae, wes. Dan malaikat pun ikut bernyanyi.